Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun syakur. Walladzi awhayna ilaika minal kitabi wal haqqu musaddiqan lima baina yadayhi innallaha bi'ibadihi lakhabirum basir. Thumma awrasna al-kitaba alladhina astafaina min ibadina wa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi'idznillah. Dzalika huwal fadlul kabir. Sadaqallahul azim. Faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama al-hadis atau kama qala. Tepat jam 9:30 lewat 10 menit waktu Indonesia bagian pondok pesantren Amalatul Quran. Mula kanthi barokah khatmil Quran, muga-muga kula lan panjenengan sedaya diparingi selamat dunyane, selamat akhirate. Mboten sakajar awake dhewe, pake, mboke, mbae, buyut-buyute karena kamu membaca Al-Qur'an dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Tok, gak enek tunggale. Iki bapakmu, mbahmu sing wis disiksa bertahun-tahun nduk kuburan jentas kabeh. Alhamdulillah. Mula aja dikira hafal Quran gane kanggone wis masih karo manane unekno. Junekno mas karo jarno gak suwe roh dhewe. Mukjizat Al-Qur'an. Nabi Musa ya nggih mukjizat beula. Tangane dadi sentala segara enek dadi jembatannya. Kanjeng Nabi bukan sekedar itu. Sampai orang yang membiasakan baca Al-Qur'an, lahir dan batinnya, bisa nek mati set gak wani moro. Ruset iki. Apa set iki? Kita ruset. Tahu ro? Set ora duyan ambek awakmu. Tapi sing lanya. Tapi nek oleh munderes kok gak golek berkat ya ora repot. Jadi ndres yo aja golek berkat, junekno sing ikhlas, sing ridho. Jangan tunggu besar. Imam Syafi'i itu usia 7 tahun seluanya. Nah kamu wis wani wedoan ya. Imam Syafi'i umur 7 tahun semuanya. Bapak Imam Syafi'i melok wong 20 tahun tanpa digaji, tanpa dibayar, tanpa dikasih apa-apa itu gelem. Awakmu dadi santri nyaponi kamarmu kok gitu dhewe moh. Padahal gak bayar mondoke. Lah gak bayar sih awakmu. Bayar ta ora? Yo. Wong ora bayar iki. Wis ora bayar, karek turu tok nyapu ora gelem.
Sak masuk kok dodoan. Padahal wong golek ilmu nek kapan gak mulyano gurune sampai jembret kan. Innal muallima watul layang idan dimulyano guru. Aja sampai gurune iku nyapu dhewe. Pondoke wis digawekno. Ora urun awakmu sih. Ana sing urun. Urun karek nuroni tamu kate turu muni bismillahirrahmanirrahim. Ping 21. Mari ngono aku engko nek krungu as-shalatu khairum minan naum tangi. Ora sampai jam 09.00 aku tangi. Lho kene ya ono sing ngono. Ono ya. Tapi tak dongano sing ngene iku muga-muga iso dadi kiai. Nek sing sregep gadi dongano bisa dadi kiai dhewe. Sing beling jamaah ya ora gelem apa iku mulai dadi kiai ya. Nek dongane kiai sing donga, ya Allah, sandhi kula sing beling-beling nek mantuk jajaken kiai. Ya alhamdulillah, ada yang di Singapura, ada yang di pokok di luar Jawa banyak. Padahal aku ya ora ngongkon. Bek nggawa Qur'ane lanya. Ana sing di Syria, ana sing di padahal kono gone wong alim. Tapi mungkin bacaannya tidak seperti bacaan Indonesia. Untuk itu anak-anak santri sing sergem deres pumpung gurung rabi. Bene wis rabi abotan napa pipi, kabotan susu, kabotan udel. Ora kok brenderes kowe. Uker kae mbek iku. Tapi ini kamu ahli Quran insyaallah ndak sampai di situ. Nek iso Quran paling enggak bendina 3 juz. Maca dhewe gak apa-apa, wong akeh gak apa-apa, ngerungokno gak apa-apa. Tiap hari. Karena apa? Nek ijake wong sing maca Quran dawuh Gusti Allah wa ma kana Allah yuhlikal wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura wa ahluha muslihun. Angger nduk segara to cik kono deres sampai luwanya. Nek ndirmu luwanya merem tapi apa ijik ketok ae Qur'ane ambek melek ketok biasa. Wis merem ijik ketok. Tahu merem ame. Merem tapi Qur'ane ketok lanya. Wedokane gak enek tapi merem ketok. Iya. Ada lanang senane wedokan iki. Mula ambek nggo Quran iku sing hati-hati, Quran sing lanya. Insyaallah dengan kelancaran Al-Qur'an itu wis gak ada ditata wong ditata ambek Gusti Allah. Ahlul Quran, ahlullah wa khassatu. Sampeyan delok. Mak Yai anu yakin gak tau nyambut gawe iso gawe pondok nduk kono. Iso nduk kono, iso gawe mangan raimu. Tapi nek mangan ya munya bismillahirrahmanirrahim. Sego sing kok pangan nduk weteng awet, ora ngisingan. Nek mangan angger mulut bismillahirrahmanirrahim. Ben mulut munya ngono. Insyaallah dengan demikian ora pancen nang WC sampean. Yai Khalil Bangkalan nek kapan nyenyek nang Tanim nang Jirona jajal silitmu. Yo ya mbok amet tuh. Yai Khalil Bangkalan itu selama 12 tahun di Mekah ndak pernah nyenyek di Mekah. Nyenyek nang Jirona nang Tanim mlaku sikil. Padahal numpak bis sing banter sak jam. Terus kula sih, nggih sakit malih niku kersane pangeran ya silitmu ya. Ngentah silitnya si Abdul Qadir Jailani Isa sampai subuh orang ngetu silitmu
Jajal langsung ya. Mari sembahyang Isya gak batal sampai subuh. Jamaah subuh gak ada wudhu jajal. Masih iku jajal. Ya. Adine ora mulane hebat iki. Terlebih Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mula muga-muga anak-anak yang belajar Quran nek iso ya samaknani, gak iso samaknani ya lafale tok sing diwaca sing penak, sing apik dengan hati yang ikhlas. Insyaallah wong sing krungu iku nyetrum. Jadi Quran iku sing nyetrum. Jadi Quran ibarat ginjukuk paku, ginjukuk apa-apa, ginjukuk dhuwit barang kene. Celebene katut dhuwit. Tapi nek macamu penak, nek macamu gak penak, kena tonyo cangkemmu. Sing nonyo nek malaikat ora mbayar yakin mboten. Wis enek bagiane dhewe. Rubba qari'il Qur'an fal Qur'an mula hati-hati mulai maca Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Mari subuh diwaca digandengi waqiah digandengi tabaruk. Sapa sing ben dina maca ngono krana Gusti Allah dunya ki diweno kabeh. Aja 30 juz kakehan. Enggak nganti njajal. Salungguhan paling 5 juz bumbuan sampean. Surat Baqarah ngene bumbuan masih banyak yakin iki. Ya sampe arek-arek gelem deres. Mula janji cekne wong ngapalno Quran, enek sing ngapal Quran, langit iki gak kati amblek. Insyaallah coronane ora wani. Wong set ora wani pemane corona, gak wani. Dene wani ya mati syahid nek kena corona, doyan wong ahli Quran iki berarti coronane ndablek. Wong Gusti Allah sing gawe wong ahli Quran ya Gusti Allah. Dijogo ambek pangeran. Temenan. Mula panjenengan-panjenengan adik-adik mas-mas sing syukur lan pangeran duwe ati seneng ambek maca Al-Qur'an. Lan wong maca iki pedhingane Gusti Allah. Wa khassatuhu lan pedhingane Gusti Allah. Pilihane Gusti Allah. Faman akramahu faqad akramallah fa ma'wahul jannah. Sing mulyakno tok ae. Iku wis digonang swarga. Apa maneh sing maca, tapi bacanya yang benar. Hati yang ikhlas, yang tulus. Enek gawene, gawene dari sejata. Nek esuk paling cilik seperempat juz lanya. Meneh seperempat juz, saulan oleh 22 juz setengah. Wis tau ngono? Durung iki. Paling kate tarawih. Ngono sik gelem tarawih. Nek nduk berak arek sitok seperempat, arek seperempat. Ben malam dia. Wis nek corona iki. Ya ndak usah di masjid. Alah di masjid ku sama-sama nek mati tak pendeme. Jadi muga-muga ini pertama ada di Kabupaten Pendopo, di Pemda. Kedua wingi tenggene Dandim. Ketiga nanti di Kapolres. Keempat di Jepak. Terus sampai tiap Jumat diadakan istighosa. Baru dapat 2 kali, 3 kali ini. Mudah-mudahan dengan istighosa ini kita mendapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang tetangga negara yang ibadah haji ini di sana baru jam 5 sian. Ini dari Mekah jam 5. Nduk kene wis isa. Nduk kono jam 5. Sorone wong ibadah haji. Biyen nika saiki wis sopi melayu nduk masjid Mekah nduk Madinah gak enek apa-apa, gak enek wong. Arang-arang. Mula sing padha ibadah haji, hajine diterima kabeh, barokah wong sing haji, barokah nang Indonesia, insyaallah tahun 2022 bisa berangkat lagi. Walaupun tidak semua, ya
sak kabupaten 100 saya gak apa-apa. Kula usul menan. Jangan sampai berlarut-larut. Sudah 2 tahun tidak berangkat. Padahal setiap tahunnya kurang lebih 1.500 untuk Kabupaten Jombang. Lainnya dek enganan 1.500 saya harus 3.000 mundur. Wonge sing data selak macek kabeh. Kalau dhewe nyusul ini kepala depan jaluk nang pangeran supaya ndang dibuka kutane haji untuk Indonesia dengan alasan apa? Jaluk nang pangeran sing duwe iku pangeran. Nek sampai gak berangkat 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun besok sing nyanggo dosane sampean. Kalau kadang lho kok ngoten ya sampean sing nyekel negara ya. Nek sampai wong Indonesia gak haji kabeh, sampean gak iso ngusahane. Saiki sak kabupaten gak akeh 100 nae. Tapi toto sing bener gak royokan kabupaten. Dadi ana sitok berapa kabupaten di Indonesia. Insyaallah dengan demikian akan mendapat kelebihan dari Allah Subhanahu wa taala. Dina tasrek niki menesuk sembahyang riyaya. Muga-muga sing mari mbang riyaya iso mbelih wedhus. Nek kapan sugih mbelih sapi, aja sampai besok nduk akhirat itu ganti tumpakan. Jadi oleh tuku saiki nek duwe. Nek kapan gak duwe ya ora kurban. Nek duwe ku piye? Duwe motor kaya Taufik ini. Motor ku regane paling gak 100 munggah. Lah sapi klawit juta wis gede tumpahi wong 7. Tapi ora sapi ku mbuh sing mulih kurban iki mulai Nabi Ismail sampai Nabi Ibrahim dideleh. Kate dibeleh iki dilolokno ambek sing wedok. Sampai Nabi Gendeng anak situ kok dibeleh gitu. Diwantem mbek kikil, cilik amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Iki ngeroweng bismillahirrahmanirrahim Akbar sampai 7 kerikil. Menesuk mari sembahyang Idul Adha terus balang jumroh Aqabah. Nah, Nabi Ismail waktu digledakno wis kasih dibeleh, malaikat Jibril mara dengan ucapan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kok ana wong mentolo mbeleh anake. Lah Nabi Ibrahim menjawab, anak kita pangeran la ilaha illallah wallahu akbar. Nabi Ismail sing glethaki Allahu Akbar walillahil hamd. Muga-muga kula kali panjenengan sing rawuh dalu niki oleh kelebihan dari Gusti Allah ya kabeh wong sa Indonesia muga-muga gak kena penyakit corona. Demikian ada kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya wallahul muwaffiq.